dawuhne bahwasanya ketika air itu dicampur dengan uyah, ngoten, walaupun berubah itu layung nangu tidak mencegah alias tetap tahuriyah, tetap tidak merubah mutlaka ismil ma. Tapi teng mriki lek dicampur uyah napa gunung kok iso ndak oleh tinggi wudu. Nggih, monggo. Niki ingkang kula tangletaken. Uyah gunung iki uyah apa kok iso ndadekne banyu niku berubah dari nama maul mutlak. Monggo, sinten badhe jawab? Nanti sinti karepne uyah bleng niku napa uyah gunung niku menurut jenengan uyah bleng uyah gunung niku ngoten. Bahane sanes saking. Karena bukan dari air. Urung temu. Dados ngeten. Milhul jabal. Jadi lek tenginggil kan sampun jelas air yang dicampur dengan napa uyah segara uyah Madura niku lho. Nah niku kan walaupun rasanya berubah itu tidak merubah kemutlakan air. Nah teng mriki niki awet wau kula angen-angen ketika berubahnya itu tercampur dengan minyak zafaron niku jelas, tamri kurma jelas, dakik jelas. Lah wal milhil jabali niki tercampur dengan uyah gunung, maka ngoten air itu tidak bisa digunakan untuk wudu li annahu zalangan hu itlaqa ismil ma'i. Nah, jane lek keterangane jelas, cuma sing dadi ngen-ngen kula uyah gunung ya apa kok iso monggo. Dalem ngoten. Uyah gunung niku ngeten. Uyah gunung niku kan tebih saka lautan. Ketika dia itu kehabisan garam, yang dibuat garam itu dari pohon rumbia namanya. Rumbia, kayak Sumatera ya, rumbia. Pohon rumbia itu bisa untuk dibuat garam ketika pohon rumbia itu dihancurkan dan diperas airnya dan direbus dalam api sampai mengering. Itu ada sisa-sisa di situ mengkristal, rasanya persis garam. Itu namanya garam gunung gitu. Masuk ya. Dadi ngoten apik keterangane. Makane lek arep enek sing cerita ya jendang entai dhisik. Dadi niku masuk niku. Dadi kayu rumbia nggih. Kayu rumbia. Lek teng mriki pundi sing enten? Sing gunung endi? Klathak enten. Wah, iya. Oh, nggih. Niku memang enten sing praktek niki. Yo ngoten niku. Oh, nggih. Kula nggih penedian. Wong penedin jenengan. Wah, berarti nggih pun masuk niku. Nggih. Nggih. Lek isih terus biasane koyo kelek ngono. Lek isih terus koyo kelek. Asin dikit maksudnya asin. Monggo. Monggo Gus Anu, wonten tambahan? Miki teng mriku enten. Nggih. Niku. Monggo jenengan tambahi. Niki niku. Nggih, matur suwun. Niki kula badhe nyuwun kesempatan rembak nggih. Kalau mungkin pendekatannya daerah kita, mungkin memang ingkang dipun sampaikan Pak Yai niku leres. Tapi kalau yang dimaksud ini adalah apa al-murad dengan yang ditulis di sini, nggih, niku saya kira kalau mengutip di kitab lain itu seperti ma'adin, barang tambang. Jadi di Arab itu atau di pesisir daerah Timur Tengah itu garam bisa didapat di area tanah yang kemudian digali itu ada bagian yang bisa dibuat untuk pengasin, sehingga dia bagian dari al-ma'adin minal batin. Kemudian maksud di sini adalah jika air itu mengalir melewati daerah yang bisa membuat dia asin di gunung, maka itu menjadi bahaya. Karena ini termasuk yang tidak butuh. Jadi kalau melihat ibarat yang lain itu idza kana al-milhul jabali fi batinil ardi fahtaja ikhraju ila hafril ardi.
Itu pertama. Kayaknya seperti barang tambang begitu. Di dalam bumi. Niki ning Sarwani. Kemudian kalau di di kitab yang lain itu gambaran dari bagaimana air itu bertemu dengan ma'il jabal itu bikhilafil milhi al jabali idza lam yakun bimamarrihi alma. Jadi memang air itu melewati daerah itu. Kemudian yang lebih tegas lagi, apa tasawur dari milhul jabal? Far'un al ma'adin adz-dzahirah minal ma'adin adz-dzahirah al milhu alladzi yanaqidu minal ma'i wa kadza al jabali in kana dzahiran la yahtaju ila hafrin wa tanhiyati turabin wa fi ba'di suruhil miftah udda al milhul jabal minal ma'adin al batinah. Jadi kalau membaca teks-teks seperti ini kayaknya dia adalah garam yang diambil dari tanah gunung gitu. Yang terpendam dari dalam tanah. Maksudnya begitu nggih, terus. Nggih. Yang asli garam Yang tidak dimanfaatkan manusia berarti. Betul toh? Kurang tahu, tapi yang jelas itu bisa membuat air menjadi kemutlakannya hilang. Ngoten. Sampun. Gini Pak. loro yo Pak Yai Masmud. Jadi keterangane ya Yusuf niku kalau konteksnya itu di daerah kita niku ya masuk. Jadi intinya sesuatu yang mempunyai sifat asin yang tidak dibuat dari air, yakni seperti kayu rumbian niku. Nah, nggih, itu satu. Nggih ngoten. Terus dikuatkan kali Gus Faisal niku wau ngoten. Lek keterangane ya Yusuf niku melihat keadaan wakingiyah teng mriku ya masuk. Ngoten. Cuma piyambake memberikan referensi lain bahwasanya kitab niki pengarangnya kan mboten wong Jawa to. Ngoten, dari Timur Tengah, dari berbagai keterangan yang di Sarwani dan yang lain ini memberikan suatu pencerahan bahwasanya yang dimaksud dengan milhul jabal, nah, garam gunung niku adalah garam yang berada di dalam napa perut bumi. Prosesing ngoten niku wae dadak diambil niku. dan niku mau yang dibahas kan menjadi problem baru. Sehingga kalau ada air yang melewati nggon mamar ini, kebetulan mamarnya itu nggon asin. Nggon asin, nggih. Itu menjadi pertanyaan baru. Apakah ini berpengaruh tidak? Menurut ini harusnya berpengaruh. Nggih. Terus ning Fathul Qorib ketika melewati mamar, niku hukumnya itu seperti niku. Berapa? Nah, ini baru perlu ada pembahasan lagi. Berarti mamar yang itu tidak bermasalah adalah ketika itlaqul ma sudah hilang ya. Berarti ini adalah air yang dimaksudkan, air yang mengendap. Jadi tidak cuma lewat, tapi yang sampai sudah berbaur. Meskipun mamar tapi berbaur. Kalau hanya mamar saja dan tidak berbaur mestinya adalah tidak masalah ya. Tapi kalau meneng sekaligus berbaur mestinya adalah yang dimaksud di sini. Yang perlu kita cermati dari pertanyaan saya itu niki lho. Ngoten idza ukhidza wa dzukka wa turika fi. Nggih. Jadi saya kembalikan dari keterangan di atas, air itu air biasa kalau dicampur dengan garam walaupun berubah rasanya itu tidak menghilangkan kemutlakan air alias tetap mutahhir. Titik nggih. Nah, tapi di sini ada keterangan di bawah ketika air itu dicampur dengan garam jabal yakni garam gunung, maka air tersebut tidak bisa digunakan untuk wudhu alias tidak mutahhir karena berubah, karena merubah napa mutlaknya air. Nah, pertanyaan saya, sing jenenge garam gunung ki apa? Nah, niku lho pun diterangne. Ngoten lho. Jadi garam gunung itu cirinya, kriteria ataupun napa? Nama, napa? Yo kriteria kuwi jenenge. Kriteriane milhul jabal kuwi engke Gus, mungkin Pak No paham gak? Mae kan menara bos. ya mungkin no. Oh iki nerangne sing iki ae, engko tambahan kuwi. Sik tak baleni sampean gen ndak ngengkel ngono maksudku. Dadi gen genah ngono lho. Dadi sitok-sitok tok.
disejo masalahnya. Nggih disejo, turiha waduqa niku wau lho. Dadi sesuatu yang keras. Beda. Hah? Liwat niku gunung sing rada Itu keterangan yang lain niku wau. Niku namung napa keterangan tentang milkul jabal niku wau nggih. asli ene uyah iki gunung. Gunung uyah kamu kena ya. Nggih, lek teng mriki wae mboten. Nggih. Jadi ada dua keterangan. Teng gunung pokoknya uyah niku terpendam di dalam tanah ngoten niku. Tidak dihasilkan dari air yang di Air laut. nggih, air laut yang diproses ngoten lho. Alasan iki turikan malih niku termasuk alasan. Sengaja. Nggih. Nggih beda, nggih beda kali si mamar liwat niku wau. Nggih. Sampun nggih berarti genah nggih menani nggih. Sampun genah. Oh, sampun nggih? Oh nggih. Oh nggih monggo tanglet nyedek. Ora sah kok adohan. Kene nyedek kene. Nggih speaker. Dan pirang-pirang tahun kok. Om uyah gunung. Alhamdulillah ketok jalur iki. Niku. Berkah musyawarah ngene. Berkah musyawarah. Nggih. Banyu dicampur trawas, hukumnya piye? Nggih, monggo. Niki ada pertanyaan, air biasa yang dicampur trawas, tawas. Sing paham apa sih bahane nopo? Sing paham. Monggo. Pecah beling. Trawas niku Trawas niku ya bebak. rasane sepet, setengah rada asin, setengah rada pahit. Biasane Niku gunane kanggo napa niku menghilangkan rang Karo ki anu kan. kutu air. Nah anu kan nggih bathik apa? Bathik. Oh iya. Ya pokoke trawas niku. Nyolek motor. Lah niku trawas niku najis napa mboten? Boten. Hukum air. Mboten to. Lah makane lek mboten najis terus campur karo banyu. Banyu mutlak. Niku kare endi sing kalah? Lek banyu mutlak niku wau dengan eneke trawas niku mboten rubah sifate banyu niku baunya, rasanya dan warnanya itu tidak rubah, ya tetap maul mutlak, tetap maul mutlak. Jadi sah mawon damel wudu. Ngoten. Iki pomo banyu ini malah sempat berarti owah. Nggih, lah owah niku kan menghilangkan tahuriyae banyu niku, menghilangkan napa niku kemutlakane banyu. Lah banyu iki kalau hilang kemutlakannya sudah tentu tidak absah untuk buat menghilangkan hadas maupun najis. Kan ngoten to. Banyu iki suci ning ndak nyucekake. Nggih, dadi Ombe kena kuwi. tahir ghairu mutahhir niku banyune ngoten jenenge. Dadi banyu suci sing ora iso nyucikake liyane niku. Ngoten. Lah niku bab wingi niku. Misale enten banyu sing butuhe banyu 5 kati. Nggih wudu. Terus isih enek 4 kati. Diwingi. Nggih. Terus enten niku disambung karo banyu sing suci tapi maek. Maek iki banyu sing barang sing cuwer tapi suci. Enten niku wau kan diringi niku berwajah. Pinten niku tetapane? Wajhani. Karena sing wajah telu mangan loro. Wajhani. Lah niku nek kalane ashabuna ngingingake. Tapi terus Imam sinten niku wingi? Nggih. Niku mboten marengaken. Sebab niku alasane wudu sebagian dibasuh gawe maul mutlak terus sebagian niku banyu sing maek niku. Iku ben paham ta nggih? Nggih ngoten niku wau. Terus niki lho rada bundeli niku keterangan-keterangan sing enten iki niku wau. Saking akeh-akeh koite niki sajane. Jadi lek banyu niku lek sekirane
banyu mutlak ya, sekiranya kecemplungan barang sing suci. Tapi enten pun mboten tapi banyu sing kecemplungan barang sing suci. Enten niku wau janji orang ngilangi kemutlakane banyu niku tetep netral, banyu mutlak kena gawe wudu. Tapi lek enten niku banyune kalah dengan disengaja kaya dene niku wau sing antarane sing sengaja karo mboten disengaja niku wau kaya dene banyu sing liwat nenggone uyah gunung niku wau utawa liwat ning kali kaya ancar saka gunung asal usule banyune saka langit niku wau bening bareng to lewat kali-kali gunung dadine bautek kuning rasane wis ra karo-karuan. Lah niku wau lek mboten disengaja tetap bisa untuk sesuci niku. Tapi lek disengaja pancen banyu iki dicemplungi lemah terus diudhek malih dadi banyu ndut terus butet ngoten lek sengaja niku ilang mutlakane. Ilang. Jelas niku wau diarani banyu ndut. Didadai gelas ya banyu ndut, diadai jeding ya banyu ndut, diadai kendil banyu ndut. Nah niku banyu kena koyet malian. Lek sengaja, lek mboten sengaja krana mujawir ngoten mawon niku mboten napa-napa. Banyu tetap mutlak, tetap bisa untuk sesuci. Niku ngoten. Mbok rasane niku asin kaya uyah krana liwat ning Milkul Jabali niku wau. Liwat enten niku teko ngesor malih asin niku tetap bisa untuk sesuci dengan syarat tidak disengaja dengan sendirinya air itu lewat dan apa adanya ngoten. Dene Kali Bandung wektu tas udan tek ngoten niku nggih kenging damel sesuci ngoten nggih diombe lek dateng mentolo nggih kenging mawon. Tapi toya pucet niku digodhog niku sampai mendidih ngoten niku pisah kok antarane benda-benda di dalam air niku lek digodhog mendidih niku banyune niku bisa dadi rerem kenging di kuman-kumane pun pecah niku kenging damel minum. Niku sing masalahne niku wau kaya dene masalah jinayah niku wau. Niku karek ndelok banyu niku wau sing kalah niku wau banyune mutlak apa sing kalah niku wau barange sing nyampuri niku wau. Ngoten. Karek anak sing kalah banyune mutlak dadine banyu mutlak ilang kemutlakane. Tapi lek sing kalah niku wau sing nyampuri barang suci sing nyampuri niku tetap kemutlakane banyu tetap terpelihara atau terjaga. Ngaten. Nggih, sembah nuwun. Dados tawas itu seperti hanya garam gunung niwau, Mbah Jenggot. Jadi bukan dibuat dari air, tapi dari bahan-bahan kimiawi. Pertanyaan yang ketiga, jadi ketika berubah ya mungkin ya tidak boleh digunakan untuk sesuci, tapi kalau tidak berubah ya tidak apa-apa.